kandani yen gak ngandel sok buktekno apa kowe gak niteni saben petuk perhatekno nini towo parapane menyang Malang kula mete bocah wedok nyat nganyelke yen nyawang nglimpekake duweni kanca ngumunke apik pisan eleke kerep aku ra tega ngandake dadi pisan besok recep mbisiki karo kondo aja kerep ngitung brambang ngapii ming sedelo yen arep nembung utang Bapaknya botoh, ibu nih, ya gimana?